Alhamdulillah aku di Syuting. karo internet. Iya, betul Ibu setrika mek apa Bu ki Ibu Setrika kok lho. Iki lho bajune Intan lho sing wek. Aku solan-salen yo. Kayak artis yo. Artis papan tulis. Iya, papan tulis. Iki sing tugas gone Pipip. Mimi nggih sing mau cari-cari fest. Heeh. Monggo langsung dihubungi Repalina. Lina Pramesti. Iya. Sugeng siang, assalamualaikum Gombah. warahmatullahi Wabarakatuh. Berjumpa lagi nggih pemirsa Ya. di acara apa leh tadi iki? Daily Vlog Intan. Iya. Heeh. Memang Intan kan ning nggone bayi. Ya. Hari Bu, ini mobilku TGN digo ning ndi, Bu? Digo Mas Wahyu. Disilak. aku ditekoki dijawab dhewe. Ibu Dek, Nek. gak roh Mas Wahyu rene gak roh. Ibu kan nggih mau setrika lah ya ning kene. Sing dukono kunci lak Intan ya. Iya. Oh, ketok. Sajane hari ini kendaraannya ameh dipakai ibu karo Mama Susi. Lah ujuk-ujuk Mbak Indah nelpon. Mbak, kendaraannya aku ya ape dinggo. Aku terus cerita sajane ya ape tak nggo, Nduk. Aku jauh hari mbek Mama Susi aku ngono. Tapi gak apa-apa Lah, aku Ibu, ngalah aku ngono. Ibu pening ndi? Ape di suatu tempat yang tidak bisa kuceritakan mbek Mama Susi. Pokoknya janji Mama Susi. Terus Mama Susi tak kandhani, Dek. Awake dhewe dina Setu ae ya, soalnya sesuk kan hari Kamis. Heeh. Mobilnya dienggo terapi Mbah Di. Heeh. Hari Jumat Heeh. tengok-tengok ning omah. Hari Sabtu awake dhewe lagi pergi. Heeh. Suatu tempat. Nang ndi kana? Pak Bojonegoro lah. Daerah Jawa Timur. Terus gak apa-apa Ibu ngalah sok-sok ae aku ngono. Aku ki ngono pemirsa. Masih aku direncana ndek nane tapi nek Mbak Indah wis menelpon kanggo bapake, kita harus tetap mengalah. Ngono. Gak apa-apa aku ya ngono. Terus gimana ngene ya wis kok nganu, Bu. Apa jenenge engko rene mbek Intan. Tak wangi nggih konten. Ya Duk matur nuwun aku ngono. Dan ndek iki aku ape gawe konten ternyata Mbak Indah ndek ini ning gone Mbak Lipa, Mbak Jessica. Mbak Lipa wis kemarin. Kau Ngapain? Dirias Mbak Repa no, Nduk. Prewet. Oh iya. Iki mau kecil. Apa iku? Oh punya Mbak Repa Nduk taruh. Dene tanya mesan lho. Oh, peluke pupuk. pupuk. Nggo rias kekno Mbak Repa kuwi engko. Mbak Repa, Nduk. Nek ilang bar dicuci terus dijemur, tak selamatkan. Ape udan ndek kan terus tak lebokno rono. Selamatkan. Iya, lah nek gak yo kudanan kan gremes to, Nduk. Iki ndek mau bagi request nyuwun bubur. Bubur sum-sum. Bubur sayur. Sayur. Sik, Mbak, yo sebentar iki wis setrika sik. Yo gak apa-apa engko wae kan bayi nek esuk ini kan wis dahar lah yo. Maksudnya juga dahar sih ya. Ini tak dekno bubur sayur kok. Seno sing penting anu pemirsa. Bawang putihnya sing banyak nggih to. Sayurane waloh. Karo jagung mbek godhong kelor wis. Wes Dok Tan, kok dilanjut neh. Cuk. Iya Dok ya. Nah. Oke, sik ta. Tak gawekno sesuatu. Piye iki polane kok jane? Ambek no rene sik. Alah lah yo. Ora iso berdiri tegar. Mau? Enggak. Oh iya, entar sudah sarapan aku sing belum. Setrika sik esuk mau. Iki arem-arem. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Oh, memang. Aduh pendok kuwi
Celengan nek bar subuh nglebokno kuwi. Engko entek di sini. Wangi. Heeh. Masa wangi. Mak ngene kok ceblok kabeh ya Allah. Balik. Ceblok nah. Bu, ceblok. Ya yo. Iki lho. Detail. Kebiasaan seneng detail krecek ceblok nek detail ini. Telek cecek lho kok banyak. Iya. Kita isa nopo sik. Nah. Tak Ya. isa sik kok. Isa sik Bu. Gimana beras? Malah tangannya kotor rek. Enggak cerita apa. Cerita apa? Bu. Cerita apa kok? Lah mbah enake cerita apa? Masa nanti aku dolanan ngene ora cerita mbek pemirsa. Ini petiki. Apa kuwi? Serai. Godhong ser. Ngono kuwi yo gak ngono atan. Iki jenenge godhong kelot nek boleh godhong serai iki ya terus piye? Nek godhong serai gak ngono ya? Gak, godhong serai ta iki. Tinggo aromatik. Iki mah Mbah Yi sing request ya. Aku gekno bubur sayur ya. Nggih Mbah Yi, wis pinarak kan. Gawe sambel yun tapi gak usah pedes, lomboke siji ae. Maksudnya ora pedes ya pemirsa? Brambang, bawang, tomat. Lomboke siji ngono. Lomboke sing nom, kan mboten pedes ya pemirsa. Ini lho kan. Lah iki ngene. Nanti tak ewangi. Ya, sing tuwek aja ya. Tak ngisor ae aku. Kene, ya ndek rene kan sing kene pun ning dhuwur gak apa-apa ya. Nya. Ya wis kene pindah rene. Di sini ya. Ya wis. Pindah kono ya, gak apa-apa ya. Namip. Nggih. Ngene ya. Yo. Sing tuwek-tuwek aja. Sing tuwek ya aja le. Terus dipethiki biasa ngene. Ngene ya. Heeh. Aku ini yo wis di solar. Solar kombi. Yes. Terus dibumbu anu tok pemirsa, bawang merah, bawang putih, garam wis ngono. Ini dimasukno. Udah mbok pelurut ta? Wes. Oh gak mbok petiki ngene, nduk mbok pelurut ngono. Iki gagane lokno cetik ngono. Lah. Tenan. Diseni solare. Kombine jalan maneh. Paling apa digoning apa ning boros cedek sekolahku. Loro ora. Daerah kono lho, Nduk. Tuban. Gak cabean sing ngene Mbah Hanuntu. Heeh. Kuwi cek ngidul. Cek Daerah ndi Garas. garas. Ono dokuwanen. Sawah wombo-wombo. Lagi tak cek delok. Ayo. Ya.
kondisi solar ya. Wah, apik Tan. Medun. Ya apik. Nek Pak iki tak syuting gak apa-apa pemirsa, gak marah hati rene Tan. Ih, ya Allah apik Tan. Medun. Iya. Apik. Loh, apik Tan. Ya apik. Tan ngene Tan ya bapake ngene Tan ya. Ngeten Pak. Nek bapak iki disotek gak apa-apa pemirsa, soalnya kan wis kenal karo Pak Lurah ya. Iya, apik ya Dek ya. Jalan teng pundi Pak? Garas. Oh, Blora. Iya. Iki seni solar kono. Wah, apik ya. Iya, kombine Pak Lurah, tapi ditaruh ning kene lho kan dibalekno ning treke lho. Itu kunyil. Mama jadi ke Pati, Dok. Enggak tahu ya. Kamu ikut? Ikut. Mau lihat ketoprak pemirsa, mungkin acara sedekah bumi mungkin lo ya. Jadi mama HP neng Pati dulu ketoprak. Bos itu orang bos apa ketoprak itu gak roh pemirsa. Wah dulu ketoprak, denane apa dulu ketoprak pas buah neng Pati, ujuk-ujuk ada suara mercon bledos dhuwur. Dik Rapa langsung Takut pulang. Takut. Wedi. Jenenge wedi iki piye lah? Aku ndek biyen cilik kuwi anggere barongan liwat dik cilik. Yo wedi ndelik gaudak karo penol pekorone. Lah koyo majah kabeh kan kepet-kepet nek penol dindo kepet kan emosi. Gudiak. Terus tak pikir-pikir lha wong padha-padha wonge aku kok malah wedi terus akhirnya dadi seneng aku karo barongan. Malah nek barongan iki kanca-kanca cilik-cilik kepet-kepet tapi yo melok digodak yo ben. Wong sing dadi ndek biyen kuwi pakane Mbak Lis almarhum Mbah Sarwo kuwi. Oh, ngono. Anggere 17 Agustusan kan. Kuwi pacaran ning lapangan perapatan kono diringi barongan. Terus mulai SD aku seneng. Dan awakmu Tan yo. Ndek biyen kan telat mlakune, telat ngomongi. Begitu bar tak terapi, terus enek ikan ngono. Pertama kali awakmu iso ngomong ikan ambek ibu. Terus iso mbluwayu iki pokoke nek barongan liwat. Karo pitik cilik wedi ditluwadung awakmu. Mau gengsot langsung mluwayu pemirsa iki. Langsung mluwayu coba kelan tembok ngono kerantan langsung mluwayu. Alhamdulillah, Nduk. Refleks langsung iso mlaku nang. Wis gede pemirsa iki wis 6 tahun kok iki. Lagi iso mlaku lagi iso ngomong. Ya wah, Duk. Maaf ya Duk ya, dik piyen awakmu cilik tak bawa-bawane rumah sakit dik bayi ya. Iya. Apa jenenge? Mbak Susi gak ora iso nunggoni aku ya, Bu, pas aku ning Susi kan kerja ta ning Surabaya ta biyen ta. Ngono. Lah Mbak Dewi dik piyen sekolah. Wes pateni sik, Duk. Iya. Bumbune dimasukkan. Terus jagung karo waloh langsung saja. Wes bersih no, Nduk. Iki jagung esek jagung telur terakhir. Nah, wedi bos aku. gak apa-apa lah, Mas. Dicuci sik jagung malah kuwi. Goleki merica bubuk, goleki. Merica bubuk. Iya, merica bubuk goleki ning bumbu-bumbu kuwi. Dudu iki enggak. Nah, nek gorene tak silai ibuke. Centang merica bubuk ku lho ning gone kono. Garam.
Bu iki gak ya? Bukan. Meja bubuk. Ladaku. Nek gak ngerti merica bubuk ladaku. Nek gak enak berarti ya entek iku. Bukan itu masako Intan. Ladaku. Sing warnane piye ya ijo sing. Bu iki ladaku aja. Bukan, kuwi tumbar bubuk. Nek gak enak berarti ya entek. Ora sampai neng kono Intan. Entek paling. Biasanya ya gak enak iku. Satu kok nomor tes. Iki lho Intan, iki lho ladaku wis ketemu. Nih, Iki lho ladaku. tak anakna. Wis aja pedes-pedes. Kayak garam secukupnya. Garamnya secukupnya. Kuwi kleru gula lho. Gak garam. Garam. Garam iki saiki. Sak cukupe wae wis ngono tok ae. Tunggu Mbah ya. Nah sithine. Wis. Terus diaduk-aduk. Di mana aduk-aduk iki? Wis. Oh, isa. Ada tuh. Nek mbok goleki sampe ra nemokno le. Dah. Sampai mateng sih. Wis bar mateng sik engko nek karek mentase lagi kuwi kelore masuk. Wis ngono tok. Ki jupuk-jupuk Terakhir, wis ndang minyak ndang diadai dhewe. Ndang diadai dhewe kuwi. Mak tak tukokno nggone Mama Susi. Saadah kuwi naik saiki 22.000. 22.000. Biasane Intan kuwi kanggo 2 hari. Sak botol cilik ngono kuwi. Tapi plastik ae ya. ya dibuka to, Nduk. Kuwi sing merke Intan seneng sing ambune Jessica. Nah, segini 22.000 lho nih Jessica. Iki untuk parfum laundry nek bar setrika. Tapi karo Intan kita nggo Intan parfume Intan, wis enggak apa-apa. Wis nanti diadai. Biasanya tumpah-tumpah ya Intan nek ngadai kutah kabeh. Kayak mbek ibu, soalnya ini lho pemirsa, tangan iki kayak tremor. Ibu bareng ya ngene dadi kok ngeder-ngeder ngono lho. Tak bukakno ae, tak bukakno. Aku iso. Bu adahno ibu. Tak bukakno ya. Ya wis, Mbak, bukakno tok. Piye iki tak ngadegno ngene. Ya iki lho wis. Mari aku gak enek sing nyotengno cah. Ngene. Cekeliren ya ngene. Intan nyekeli ke sini. Sik yang terus dulu ya, si ibu tarono ya. Mbak duduk ngene. Ya, ini nek nganggo biasa ya, Nduk. Cis. Iya. Langsung seruat dari ujung rambut, ujung kaki iki bolak-balik biasane ya pemirsa. Ya bukannya aku mau cerita. Biasanya tak isi sakmene kuwi pagi itu wis karek tinggal segini. Angkane saiki rontok tak aku cuma ngene tok. Sudah stop. Sudah. Kudu dikontrol. Kadang nek ada yang salah paham, berapa sih Bu harganya kelek, berapa sih Bu harganya itu kalau dibanding dengan Intan. Bukan seperti itu pemirsa. Kita memakai itu harus maksudnya jangan sampai berlebihan ya. Seumpama anak kayak Intan ya dikandani ya kadang ije urung paham apa meneh dindene diloske. Jadi bisa sehari itu saadah ini lagi loh. Ini bisa. Jadi engko nempleken ning baju-baju ngeten iki kan langsung entek to nggih pagi. Itu nek dicuci, nek gak disikat susah sekali. Jadi harus kita sebagai orang tua selalu piye-piye sabar diingatkan. Aja hati-hati Nduk, secukupnya saja. Dilos nggih. Dene gak ngerti ndi salah, ndi sing salah bener kan kudu dikandani nganti gosok apa ngertine kita nggak tahu, yang penting selalu diingatkan ya kan ya. Mungkin Intan kadang nek tak ingatkan emosi ora Gak. Demi kebaikan Nduk, suatu ketika ibu wis tuwek terus ibu meninggal kan Intan wis ora dikancani ibu toh. Ibu kan wis meninggal dikubur di bawah tanah. Jadi Intan muga-muga jek eling kata-katane ibu.
nek adus harus sesuai. Sabun siji yo dienggo pirang-pirang dina ora terus sabun sak batang nggo langsung sedina kuwi. Ngono. Engko ngesakno Mbak Indah lho nek Intan kandhanane angel ngesakno Mbak Indah. Mbak Indah wis mikir pinara, mikir rumah tangga. Ijek mikir ngobatno bapakmu. Kabeh dipikir Mbak Indah dhewe ngesakno kok. Intan dikandani ijeknya ya kan yo ngesakno Mbak Indah to. Betul. Intan nek dikandani ibu kudu didengarkan ya. Sakno Mbak Indah. Apa-apa Mbak Indah iki aku sing mesake nggih terus ki karek nenek tok wis selesai tinggal engko mateng ditambahno terus dadi ngene ta lho. Sekarang lagi ya, lebih lembut saiki, kurang lembut. Tapi cek panas sih. Iya. Restus dulu. Nah, Intan itu. Ini wes ayo antar ayi. Request Mbak Ayi, tak gawakno ibu ya ini ayo. Nah, pemirsa demikian guys cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Alhamdulillah seneng hatiku. Ibu wes mulai gelem dahar nggih. Wes iku lho, mood dalam hati aku pengen iki gawekno raketang sithik iki pemirsa. Hari ini pengen dahar sayur, bubur sayur karo sambel sing ora pedes. Iki request ibu ya. Wes muga-muga kita semua paringi sehat walafiat, paringi panjang umur, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Sing menang sapa ki Mang keraketan? Kamu. Iya, cus. Cus. Apa, Dok? Oh, ya wah iki sambelnya kari. Maaf. Lho pakete sapa? Mas? Takoki sik takoki. Ya, Mas Al. Tenan? Mas Al, Mas. Saya nampa paket sapa? Tenan? Sik tau urung muni Mas Munir. Sapa Mas Munir? Ibu aku. Ibu Susi. Oh, Ibu Susi. Oh iya, sik. Terus.